Krung terus. Hormati kanggo panitia sedekah bumi wong Jaya Mukti. Kang Mas Rangga Kuning ente nanaga kang don molak balik usaha luru duit ora wedining angin ora wedining utang makaya mati-matinya Kaya Ruston ora wedi utang bocah. Kang Mas Oh, sebelah kene Kang Mas halo sirasi ngedaki lagi boro-boro malah sering nyeleweng demenening wong sejen ning anak lagi wis kelale krungu beli kan aja ilok nyeleweng dadi wong lanangku ya kakang mabuk setia gede no. setinya dia wis setia nek karo kita bae Ora kenal apa. ora kenal kudu torong pira kita nek ambes kenalku Saking demennya kono pira bae tak upai sing bener. iya rokok akan diki masih kurang apa semene sayange tapi angger bae salah terimane kurang apa kita nekat Sayu kabehan ini mah. ya juga napa ora wedi kenang hukum karma yen nglawaning rabi bakal kaniaya wis kesel dalam tingkai sira dalan-dalan aadiki wong wadon bolak malik aadiki anak lanang sayang aadiki wong larangan anak lanang paling eman makanya mati-matian dilanjut aadiki habiskan aadiki anak lanang sing larangan aadiki anak lanang sing larangan aadiki aadiki anak lanang sing larangan aadiki terus aadiki matur Teh Megawati kesuwun sing Papua. masih kurang apa semene sayange tapi angger bae salah terimane tim Asmon Nokmel sing ana ning Taiwan apa ora wedi kenang hukum karma yen nglawaning rabi bakal kaniaya wis pegel Asep dalam tingkai sira Asep saya wong wadon molak balik Asep luru duit Asep ora wedi ning